Sinau percaya marang wong Nistro. Panglimbang 5 menit kapetik saka Injil Matius bab 8 ayat 5 tekan ayat 17. Para sutresna PLM Kinasih, ing donya iki lumrah dumadi sing jenenge pamilah-milah antara kang becik, kurang becik lan kang ala. Bareng kapilah wong milih kang becik njur kipo-kipo nyingkirake lan nyingkiri kang ala. Prakara iki uga dumadi tumrap manungsa. Wong kang rumangsa becik, suci lan soleh, sutik srawung karo wong kang kaanggep ala jenis lan kapir marga wegah ketularan ala. Ojo cedak-cedak kebu gegupak, mangkono pituture simbah. Waosan dina iki mulangake sawijining mutiara timbul saka wong kang kaanggep kapir lan nistro. Punggawa Sora Dadu Romawi kang kalebu kelompok wong kang kaanggep kapir nuduhake kapitayane kang gedhe marang Gusti Yesus. Si Sora Dadu percaya penuh menawa Gusti Yesus saguh nyarasake bature kang lagi loro. Saking gedhene piandel mau nganti dheweke yakin menawa Gusti Yesus saguh nundung lelara bature nadyan tanpa gepok senggol. Kapitayane si punggawa ora muspro, bature punggawa Sora Dadu mau saras. Jroning masyarakat Yahudi, manungsa saora-orane kapilah dadi rong perangan, wong becik lan wong nista. Wong kaanggep becik jalaran kejaba tuhu ing pangibadah, uga tuhu ing dawuh-dawuh dalam Gusti kanggo ngedohi tumindak kang dadi wewaler. Emane, parintah ngedohi tumindak ala asring kacampur adukake karo wong kang kaanggep ala. Wong manca kaya punggawa Sora Dadu Romawi kalebu wong kang kaanggep nista, jalaran ora wanuh becik marang Allah apa meneh nuhoni dawuh-dawuh dalem. Wong-wong kaya ngono mau kaanggep ado saka pangayunan dalam Gusti Allah alias bakal mlebu neraka. Nanging dina iki wong kang kaanggep nista mau kepara nuduhake kapitayan kang gedhe kang kudune diduweni lan dipasrahake dening wong Yahudi kang ngaku bangsa pinilih kinasih marang Gusti Yesus. Para sutresna PLM Kinasih, luwih becik nglenggono sakeh kasekengan lan kawinatesan banjur asrah kapitayan marang Allah mau asih amrih kasucikake lan kaslametake tinimbang pasang diri sumuci-suci kumresik-resik njur nyingkiri lan nyingkirake saben wong kang kaanggep ala jenis lan kapir. Awake dhewe tinimbalan srawung sapa wae kanggo sinau urip lan percaya sinambi andum berkah kabecikan, sebab ing saele-ele manungsa Gusti Allah tetep makarya. Ing saele-ele manungsa isih akeh mutiara kabecikan siningit ing kono. Saiki ayo padha munjuk. Kunjung asmo dalam yang Romo, soyang putro, tuin yang Roh Suci, amin. Allah mau welas, kados dene putro dalam serawung dumateng sinten kemawon, amri saged nyelametaken sedaya tiang, mugi kawula ugi saged nyingkiraken raos kirang prayogi, kipo-kipo ing salebetipun serawung dumateng sesami, mliginipun sesami ingkang kaanggep saged mbeta pengaruh awon. Kawula pitados, kapitayan kawula mring paduka saged ngatasi sedaya piyawon. Amin.
kunjuk ngasmo dalam yang Romo, so yang Putro, tuwin yang Roh Suci. Amin.